Halo bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di pagi hari ini saya sedang berada di Lemah Dur Galeng. Iki tadi ceritane pagi hari ini gawe pondasi dinggo kamar mandi. Rencana iki lek mengenai jenenge kamar mandi dinggo tamu. Ngono ki lho. Ini proses lenggawe pondasi kamar mandi iki cakar ayam. Nah, untuk tukangnya tak kenal ke, ini adalah Bapak Rubiman beserta Mas Khairul Soleh dan dibantu dengan bapakku. Itu iki untuk ukuran 1,5 kali 1,5. Iki sing ngene iki. Wong soalé meng dinai kloset karo ember ora nganggo bak. Ora nganggo bak banyu, tapi iki engko bakale didak 3 meter kene, engko di keperlune dine toren. Ngono kuwi, Bos. Dan ngomong-ngomong iki, Mas Nopek gempur konten sehari 6 kali 7 kali nyetrum tekan kene. Semangatnya nyetrum tekan kene, tadi aku melu-melu ngono kuwi lur. Dan iki emperane kamar mandi. Sesuk bakale ya keyupan. Ngoten niku, Bos. Mengesuk pun nyemprot, Pak. Wis. Nah, iki bapakku mengesuk wis nyemprot suket. Wis kan ratan barang. Sukete. Suketor iki ora gur suket iki kentang barang iki. Campur, Mas. Kula ngevlog Mas Kirul nggih. Iya. Ini adalah Mas Kirul iki selaku tukangi Pimpinan proyek. Iki mengisok wis disemprot lho. Iki padahal eneng kite. Iki wit anu lho iki. Telo pendem. Gitu Mas Kirul? Iya. Telo pendem tapi elek. Ora sing apik. Iki mengisok wis lho, iki wis disemprot iki putih-putih iki bapakku sing nyemprot. Lah iki wis menguning radenan to. Besok paling 3 dina matek, mak kletek gak. Diobong ben resik. Dan kene iki rencana arep tak perindang lur. Iki tak ratakake sik besok. Pacul diratakake, iki niki arep bakal arep tak naik wit ben supaya ini ana ayup-ayupe. Begitu. Apa didekok Mas Kirul? Ya. Untuk semennya kami memakai semen 3 roda loh. Untuk 3 roda mohon kesadarannya. Soalnya 3 roda istimewa. Kokoh tak tertandingi. Ya alhamdulillah sapi tek wis eneng. Tinggal nyambung ke rono sih. Ini yang lubang lor. Jadi suatu saat nek sing omah sebelah lor wis ana, sapi tek bakal yo rene. Jadi semua jadi satu. Men praktis. Di sapi tek. Nah iki dinaik lubang pralon iki nganggo depok ngene iki lur. Efisien. Di ngapa kok gawe kamar mandi sik, soalnya kan
perlu nih main eneng tarene dadine engko banyu wis ana dadi sak waya-waya butuh banyu iki maksudku ke depane wis kepenak ngono kuwi buat prosesnya ngono kuwi bos. Dadi misal arek masang bataku nggo pagi iki pintan kok wis ana banyu sing kono soal banyune sementara kan saka pawonku banyu ngitir itir iki lho tak duduhi iki mbokku wanti-wanti pokoke wite nangka ora oleh dikethok ya wis iki malah mene ya kersane ya gitu Mas. Mateng iki gorine iki nek buk-buk kaya weteng kembung kae mateng. Kita hitung ki pagere dhewe butuh 1.500. Butuh 1.500 bataku. Tapi ini senengan Mas. Ngriki mawon apa njen? Ikange tak gorene wae. Ngriko mawon Pak. Lho ngomong cerak. Nek udan ndadakno kemet. Nggih. Ngriko mawon. Lah ditarik. Minum sik. Minum sik. Bon. Pripun? Bagasinya sing omah iki sore arek plastik. Oh, saya ini suka plastik. Oh, nggih. Plastik tor. Plastik cor. Niku wis kanggo opas. Sak gulung niku. Murah ngene nembunge plastik tor wis kanggo teh. Oh, nggih. Nek Indonesia anu enten? Lanjar. Ora bisa. Oh. Ngetan. Napa pertanian niku? Plastike. Benten. Ning material. Dan material plastik cor ngoten. Oh, nggih. Aku iki ngene ngatis anu nganggo kuwi. Oh, nggih. Jare ya. Anu meso nggih, mboten saking isor munggah. Nggih niki nggih banyu biyen soalé. Iya, maksudnya nggon lemah sandel. Lah nggih. Surat sing nggo Mas. Oh, nggih. Nek duwe barang kayak iki. Oh, nggih. Ora larang. Siap. Larang pasti. Siap, lah nggih. Siap, Mas. Mangke klop. Ya kursi itu maksudnya sarek. Lah nggih. Lah nggih. Nggih. Barang nganggo iki sih. Lah nggih. Keterane gur barang tipis ning aku ya bingung kok enak plastik. Kok masalah ya mulet. Oh, Ora koyo plastik biasa. lah nggih. Mboten ambyar. Buku iki engko iso disikat. Kotak bentuk iki disikat dadi di Plastik iki nembe di nai aduan. Oh, nggih. Minum sik, Bang. Gede, penting dekok, Di. Rasa banter-banter nek dikon neh. Lu nyambut gawe rasa banter-banter nek dikon neh. Dan tak sepil untuk menu pagi hari ini selalu sama dengan menu-menu kemarin. Ki ono gorengan. Ki ono apa iki? Ketan. Nek tae iki do gawe dhewe. Iki wis ditekok. Ini teh karo kopi. Ngono kuwi, Bos. Oh, nah iki untuk wesi iki wesine masjid. Iki calon wesi masjid. Mas, ngeleng, Mas. Iki Mas Budi berangkat lagi, Lur. Pengecoran. Pengecoran, Bos. Pengecoran. Pengecoran apa? Penganyaman. Penganyaman besi. Iki wesi masih anak calon masjid. Ngilingo, Mas. Kan deli deh. Ngopi. Nggih, monggo.
rabok. Kita sepi lor. Hari ke-2, hari ketiga. Mau nih kan ngembrukke dina Minggu. Senin dimbrukke nek. Selasa iki di lekasi karo tukang pemborong iki. Saya ulangi lagi bagi jenengan-jenengan yang mau beramal untuk pembangunan masjid, soalnya ya dana pembangunan masjid ya kurang sih jelas. Dan bagi jenengan-jenengan yang mau beramal menyisihkan rezekinya, monggo bisa hubungi Mas Roni Abdul Aziz selaku pengasuh masjid besok. Jadi Mas Roni Abdul Aziz ini pengasuh musola kene mau nih lor, sing guru ngaji ini juga itu yang nantinya juga menjadi pengasuh masjid. Nanti nomornya tak degek kene yang deskripsi lor ya, begitu. Pokoknya ngono kuwi, motor sembah nuwun. Mira. Ini sementara stok besi masih aman. Paling berkurang masih 10 dinggo ngecor dulu. Gitu. Wes ngono wae lur ya. HS berani kita beda. Nggih, ngriku mawon, Mas. Oh, lah nek ning tengah nggih. Pak jenengan mriku, Pak. Kelar, Pak. Ngopi balap. Ngopi, Bos. Ngopi. Ngopi tapi ra gula sampean ya? Kopi pahit, Bos. Kok iso seneng kopi pahit iki piye? Kopi pahit. Kembung nyangkut tengah. Oh, Saya lilis barang iki kopinya pahit. Bisa iki sugeng. kopi ini tanpa gula. Tanpa gula. Wis angun dhewe dong kamplong malah. Hahaha. Oh, jos. Tenan lah wedonge kamplong. Kula wane nek biduren nika nganu. Dong kamplong. Dong kates sing wulung ning didepok weres diombe. Oh. Sing pahit banget to. Wah, pahit pol. Karo anu? Karo Brotowali ya pahit iki. Oh ya pahit Brotowali. Brotowali ora ilang-ilang rumah aku pahit ya to. Pahite Brotowali. Terus we. Pahit kahanan. Pupuse kae dikom gelas kaya ngombe esuk. Oh. Tutupi ngo. Dikek barang lho. Nggih. Panas tutupine esuk le ngombe. Ya wis lor, info hari ini sementara begitu saja, nanti disambung lagi. Sehat-sehat, Bos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngek.